Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu asrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Rawaina fi kitabi musina an ba'di asbajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi diceritakan saking sebagiannya piro-piro garwane Kanjeng Nabi. Garwane Kanjeng Nabi kathah niki ceritane saking garwane wau. Kala ngendika sapa Ba'dul Azwaj mau. Dakhala manjing alaiya ing atase ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kharaja lan khali teman-teman metu fi asobi ing dalam pira-pira driji ingsun basratun utawi plendingen kukul plendingen casobek berarti plendingen. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Indaka iku ana to munggu sira dari rotun utawi tugelane tombo. Dari rotun utawi tugelane tombo. Jadi Kanjeng Nabi niku suatu ketika mlebet ing gone griyane garwa-garwane. Dadi kribake garwane niku ana sing plendingen. Plendingen utawa kukulen ngoten. Bahasane kukul ya. Tapi iki sing dibahas asobek berarti driji-drijine kok plendingen. Bareng weruh Kanjeng Nabi pirsa nek garwane goloro ngoten niku. Kanjeng Nabi tanglet indaka dari rotun. Awakmu apa sing duwe tugelane tombo. Dari roh niku teng mriki maknane fatatun kosopun min kosabit atoyib yaji ubihi minal hindi. Tugelan tombo sing dimaksud teng mriki niku kayu utawa pring sing ambune wangi tapi datangnya dari India, didatangkan dari India. Online iki. Jadi ora sembarang kayu atau ora sembarang pring sing wangi tapi negara India. Jadi itu Kanjeng Nabi gadah maksudnya garwane mau gadah tugelan tombo mau, kayu mau pring mau. Pawantu mongko nyelehake sapa Kanjeng Nabi ing dari roh mau alaiha ing atase bisra. Ing atase plendingen mau. Jadi kayune mau dideleh lho plendinge mau ditemplekno. Bareng ditemplekno Kanjeng Nabi ndonga. Dongane kepiye kuli. Allahumma musagir ngendika sira. Maksude iku sing garwane mau kon ndonga dhewe ora didongani Kanjeng Nabi. Allahumma musagirul kabir wal mukabbirul sagir mabi. Didongani ngoten. Allahumma musagirul kabir wa mukabbirus sagir mabi. Dungane nambani plendingen kudiken utawa kukulen. Allahumma do Allah sagirul kabir kang ndadekake cilik perkara kang gedhi lan ndadekake perkara gedhi dadi cilik sagir mabi mugi jenengan nyilikake sesuatu yang menimpa diriku. Nek cara diartekno ngoten. Lah bareng ditambani Kanjeng Nabi mau ngoten niku fatofas mongko bareng apa banjur ilang apa basra. Lah sing nambani kelas-kelas kekasih Gusti Allah langsung ilang. Ngoten. Kudungane ngoten. Dadi kon ndonga dhewe. Bareng dikon Kanjeng Nabi ngono langsung ilang. Tapi mau obate dadi pring sing ambune wangi sing tekane maksudnya didatangkan dari negara India. Ku kena nggo tombo kukulen utawa plendingen. Cara teng kitab ngaten apa niki diterangno ngoten. Ditambahi donga. Dadi Kanjeng Nabi kadang ikhtiare ngoten niku, ya ikhtiar cara apa biasane wong tetombo mungkin ya tuku pil, mungkin apa tapi dibarengi karo donga. Ora kok tombo-tombo tok. Iki nyatane ngeten wau ana ikhtiare umpane kayu templekno didongani. Jadi seimbang antarane ndonga apa ikhtiar karo donga. Aja sirik genje. Ngandalno medis tok. Ngandalno donga tok.
tapi dua-duanya jalan. Iso dipraktekno kanggo nambani gudiken ya saged, nambani kukulen ya saged. Marai bahasane niki babu mayuqa al-harras wal basrah wa nahwuhuma. Jadi nerangno nambani uji-uji lan kukul utawa gudik. Iku saged melalui sarana tadi cara-carane. Tapi iku sing angel niku kayune utawa pringe iku kudune ka negara India sing ambune wangi. Online kudune sampean golek. Zaman iki online, zaman biyen ya kangelan. Begitu saja udah jam 10:08. Selamat malam, selamat istirahat. Jangan lupa bersyukur untuk hari ini. Al-Fatihah.